Wis tinggal Bapa Suwarto lolonan tumuju wonten ing sasana mahargyan kenhangan di panganten sarimbit ing samangke badhe hamedhar sabda pangandika pasrah minangka sulisariraning saking keluarga agung Bapa Parjianto sekalian. Ugi ing samangke badhe daya-daya tinampi dening Bapa Wagimin pinangka soleh saliraning keluarga agung Bapa Darwan Ibu Daryanti. Wonten kanthi jamaningipun Bapa Suwarto ing samangke jinajaran nuringgih Bapa Anis saha Bapa Andi kawis tinggal tumuju ing palenggahan piniji kanthi kandheking ladrang wilujeng. Para tamu sinedahan leringgih duli kalajengaken tata cara pasrah saha panampining penganten sekalian. Wonten ingkang badhe hamedhar sabda pangandika pasrah leringgih pinangka soleh saliraning keluarga agung Bapa Parjianto Deninggih Bapa Suwarto kanthi jumuripun jinajaran Bapa Anis saha Bapa Andi. Deninggih kanthi ing samangke badhe katampi dening Bapa Wagimin. Wonten ing jumenipun Bapa Wagimin jinajaran Bapa Parmin saha Bapa Hendra. Katur dumateng ingkang para piniji rahayuning sedya ing sasana saha titi laksana sumangga katur. Katentreman karahayun bagas kuwarasan peparing Gusti kang muruping dumadi ingkang temantu dumateng panjenenganipun sagunging para tamu kakung seputri ingkang senedahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh saha aji sepuh ingkang puspana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang dahat kinurmatan. Dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka pandam saha pandhaming kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng panjenenganipun para alim ulama ingkang rintun dalu tansah sumandhing wahyuning kitab suci Ilahi ingkang minangka tuntunan manembah mring Gusti ingkang Maha suci ingkang dahat pinundi. Dumateng panjenenganipun para tamu kakung seputri ingkang nampi pakurmatan lamun darsana sumrambahing para kadang muda reda tumaruna ingkang kawula bekteni. Nggih saderengipun kawula matur wonten ngarsanipun Bapak Darwan sekalian Ibu Daryanti dalasan gutrah kula wangsa. Saderengipun nyuwun pangapunten anggen kula nglarapaken panjenenganipun Bapak Parjianto Ibu Winarti saking padukuhan Menjing RT 3 RW Tunggal Desa Pandian Ngemplak Boyolali Radi Randat sakotawis awit saking menika mugi diagung pangaksama.
Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapa Kadus Wagimin ingkang winengku ing pakurmatan. Kanthi marwani ngatur ingkang sepisan monggo panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, hidayah, inayah langkung-langkung, kesempatan saha kesehatan. Katitik wonten ing kalodhangan enjang siang menika. Panjenengan sedaya dalasan kula saged makempal manunggal silaturahmi wonten ing papan pahargyan ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Darwan sekalian Ibu Daryanti. Ingkang kelajenganipun dumateng panjenenganipun Bapak Kadus Wagimin ingkang kita hormati. Menggah atur ingkang sepisan saking keluarga ageng Bapak Parjianto sekalian Ibu Winarti. Panjenenganipun Bapak Parjianto sekalian ngaturaken salam taklim, salam kawilujengan ingkang katur dumateng panjenenganipun Bapak Darwan sekalian garwa kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggah kelajenganipun atur panjenenganipun Bapak Parjianto sekalian lumantar kula wonten ing enjang siang menika kepareng ngaturaken putra temanten sarimbit. Inggih awit nalika dinten Minggu Legi Surya kaping 8 September warsa 2026 panjenenganipun Bapak Darwan sekalian garwa sampun nyowanaken putra kakungipun ingkang sesilih Bagus Riyan Mukti Prasetyo ing pangajap mugi kaijabna kalian putra siwi panjenenganipun Bapak Parjianto ingkang sesilih Roro Anggi Novitasari. Sedaya panyuwun panjenenganipun Bapak Darwan sekalian garwa sampun kula tindakaken lan sineksen panjenenganipun para pinisepuh sepuh ijab miturut agami ingkang rinasuk wis lumampah kanthi sae mboten wonten pambengan setunggal punapa. Ingkang kelajenganipun wonten ing enjang siang menika panjenenganipun Bapak Parjianto Ibu Winarti nuhoni pamundhutipun Bapak Darwan sekalian garwa wonten ing enjang siang menika putra temanten sarimbit mugi kasuwarna. Lah wonten ing titi wanci wonten ing enjang siang menika saestu kula pasrahaken putra temanten sarimbit katur wonten ngarsanipun Bapak Darwan sekalian Ibu Daryanti. Menggah kelajenganipun mugi-mugi kanthi sowanipun putra temanten sarimbit saged andayanana anggenipun sami bebesanan panjenenganipun Bapak Darwan sak keluarga atau dene panjenenganipun Bapak Parjianto sak keluarga. Menggah kelajenganipun atur perlu kita aturaken wonten ngarsanipun Bapak Kadus panjenenganipun Bapak Parjianto sekalian anggenipun marak sowan wonten ing padukuhan Sembungan Nogosari Boyolali. Panjenenganipun kala wau mampir sawis wekdal wonten ing Pekendibal mundhut angsal-angsal ingkang katur dhateng panjenenganipun Bapak Darwan sekalian garwa. Ambok bilih angsal-angsal ingkang kaaturaken menika kala wau ampung
dipun etang minangka kerta ajinipun namung kagem sarana anggenipun ngraketaken anggenipun sami bebesanan utawi kekadangan. Menggatur ingkang kelajenganipun panyuwun panjenenganipun Bapak Parjiyanto sekalian ambok bilih putra temanten Sarimbit tumondhok wonten ing padukuhan Sembungan Nagasari Boyolali Purba Wasesa saha anggula wentahipun kasumanggaken wonten ngarsanipun Bapak Darwan sekalian Ibu. Ananging ambok bilih putra temanten Sarimbit tumondhok wonten ing padukuhan Menjing Pandian panjenenganipun Bapak Parjiyanto sekalian ugi paring seserepan paring pangertosan dumateng putra temanten anggenipun sami nindakaken jejiban luhur minangka keluarga ingkang sae, keluarga ingkang sejahtera, dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Bapak Wagimin ingkang kita hormati, menggah atur ingkang kelajenganipun Bapak Parjiyanto sekalian namung ngaturaken ageng panuwun dhateng panjenenganipun Bapak Darwan sekalian garwa, mugi-mugi sedaya kala wau mugi katampiya kanthi suka rena penggalih, katampiya kanthi remen ing penggalih lan saged numusana dadosa keluarga ingkang saged bangun turut kalian tiyang sepuh kekalih. Wonten ingkang kelajenganipun ambok bilih pasamuan prasaja ing mangke sampun paripurna. Kula dalasan pangomjong kepareng nyuwun idipalilah pamit saking papan pawiwahan lumaku tumuju wonten ing padukuhan Menjing Pandian. Kula nyuwun donga pamuji panjenenganipun para pepundhen sepuh sedayanipun. Mugi rahayu anggen kuto lumampah wonten ing margi tansah sinanding ing kabejan kamulyan saged pinanggih keluarga kula ingkang kawula tilar wonten ing griya piyambak. Panjenenganipun Bapak Wagimin ingkang kita hormati, ambok bilih namung mekaten ingkang saged kita aturaken minangka talang atur panyuwun panjenenganipun Bapak Parjiyanto sekalian garwa. Kula pribadi anggen kula matur kathah kekirangan cewet atur ingkang boten meranani dhateng penggalih panjenengan. Mugi diagung pangaksama wasana cekap semanten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging panuwun dhumateng ingkang wiratu ing pagormatan Bapak Suwarto minangka